Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul fa'ili utawi iki iku bab mertelaake fa'il. Al fa'ilu utawi fa'il huwa ya fa'il iku al ismu aran kalimat isim. Al marfu'u kang diwaca rafa apa isim, al madkuru kang ditutur qoblahu ing dalem sadurunge fa'il apa fi'luhu fi'ile fa'il. Nakwu koma zaidun wa yakumu amrun. Umpamane conto lapat koma wis ngadeg sapa zaidun zaid. Wa yakumu lan bakal ngadeg sapa amrun sapa amr. Wa utawi fa'il iku ala kismaini ing atase ana rung dumduman. Rupane dohirun fa'il isim dohir. Wa utawi fa'il isim dohir iku ma kalimat isim. Dala kang duduake apa ma ala musammahu ing atase kang diarani ma bila koyidin kelawan tanpa koyid ka zaidin koyok contone lapat zaidun. Wa rajulin lan contone lapat rajulun. Wa mutmarun lan fa'il isim domir. Wa utawi mutmar iku ma kalimat isim. Dala kang duduake apa ma ala mutakallimin ing atase makna mutakalim au mukotobin utawa ing atase makna mukotob. Au goibin utawa ing atase makna goib ka ana koyok contone lapat ana. Wa angta lan contone lapat angta. Wa lan contone lapat huwa. Faddohiru mongko utawi fa'il isim dohir iku nakwu kaulika umpamane pengucap sira koma zaidun. Koma wis ngadeg sapa zaidun zaid. Fakoma mongko utawi lapat koma iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniun kang dimabniake apa lapat koma ala fatkin ing atase karukat fatkah dohirin kang pertelo apa patkai lapat koma fi akhirihi ing dalem akhire lapat koma. Wa zaidun utawi lapat zaidun iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rufa apa lapat zaidun bidomati kelawan karukat doma ad-dhahirati kang pertelo apa domai lapat zaidun. Wa yakumu zaidun. Wa yakumu lan bakal ngadeg sapa zaidun sapa zaid. Fayakumu mongko utawi lapat yakumu iku fi'lun rupa fi'il mundhari'un kang mundurek. Marfu'un kang diwaca rafa apa lapat yakumu litajarudihi krana sepine lapat yakumu anin nasibi saking amil kang nasupake wal jazimi lan saking amil kang jazimake. Wa zaidun utawi lapat zaidun iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rufa apa lapat zaidun bidomati kelawan karukat doma. Wa koma az-zaidani. Wa koma lan wis ngadeg sapa az-zaidani sapa zaid loro. Fa koma mongko utawi lapat koma iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il. Wa zaidani utawi lapat az-zaidani iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rufa apa lapat az-zaidani bil alifi kelawan nganggo huruf alif
niabatan krana dadi ganti anid dumati saking doma li anahu krana sak temene lapat azaidani iku musanna isim tasniah. Wa yakumu lan bakal ngadeg sapa azaidani sapa Zaid loro. Wa yakumu mongko utawi lapat yakumu iku fi'lun rupa fi'il mundhari'un kang mundhare. Wa zaidani utawi lapat azaidani iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rafa apa lapat azaidani bil alifi kelawan nganggo huruf alif. Wa koma lan wis ngadeg sapa azaiduna pira-pira Zaid. Fa koma mongko utawi lapat koma iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il. Wa zaiduna utawi lapat azaiduna iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rafa apa lapat azaiduna bil wawi kelawan nganggo huruf wawu niabatan krana dadi ganti anid dumati saking karokat duma. Li anahu krana sak temene lapat azaiduna iku jam'u mudakarin iku jamak mudakar salimun kang selamat apa jamak mudakar. Wa yakumu lan bakal ngadeg sapa azaiduna pira-pira Zaid. Wa yakumu fayakumu mongko utawi lapat yakumu iku fi'lun rupa fi'il mudhari'un kang mundhare. Wa zaiduna utawi lapat azaiduna iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat yakumu. Wa koma lan wis ngadeg sapa arijalu pira-pira wong lanang. Farijalu mongko utawi lapat arijalu jam'u taksirin rupane jamak taksir iku fa'ilu koma dadi fa'ile lapat koma. Wa yakumu lan bakal ngadeg sapa arijalu pira-pira wong lanang. Farijalu mongko utawi lapat arijalu iku fa'ilu yakumu dadi fa'ile lapat yakumu. Wa qomat hindun wa qomat lan wis ngadeg sapa hindun sapa mbak hindun. Fa koma mongko utawi lapat koma iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il. Wa ta'u utawi ta'e lapat komat ta'e iku alamatut taknisi dadi alamat taknis. Wa hindun utawi lapat hindun iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat koma dadi lapat komat hindun. Hindun itu menjadi fa'ilnya. Watakumu lan bakal ngadeg sapa hindun sapa mbak hindun. Fatakumu mongko utawi lapat takumu iku fi'lun rupa fi'il mundhari'un kang mundure. Wa hindun utawi lapat hindun iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat takumu. Wa qomat lan wis ngadeg sapa al hindani sapa hindun loro. Fakoma mongko utawi lapat koma iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il. Wal hindani utawi lapat al hindani iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat koma. Watakumu lan bakal ngadeg sapa al hindani sapa hindun loro. Fatakumu mongko utawi lapat takumu iku fi'lun rupa fi'il mudhari'un kang mudhare. Wal hindani utawi lapat al hindani iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat takumu. Wa qomat lan wis ngadeg sapa al hindatu pira-pira hindun. Fakoma mongko utawi lapat koma iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il. Wal hindatu utawi lapat al hindatu iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat koma. Wa utawi lapat al hindatu iku jam'u mu'anasin iku jamak mu'anas salimun kang selamat apa jam'u mu'anasin. Watakumu lan bakal ngadeg sapa al hindatu pira-pira bahindun. Fatakumu mongko utawi lapat takumu iku fi'lun rupa fi'il mundhari'un kang mundhare. Wal hindatu utawi lapat al hindatu iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat takumu.
Wa qomat lan wis ngadeg sapa al-hunudu pira-pira mbak Hindun. Fakoma mongko utawi lapat koma iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il. Wal hunudu utawi lapat al hunudu iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat koma. Wa huwa utawi lapat al hunudu iku jam'u hindin, jamake lapat hindin. Jam'u taksirin. Nyatane jamak taksir, rupane jamak taksir. Dadi atau bayan ya oleh ya, dadi badal ya oleh. Lapat jam'u taksirin. Watakumu al-hunudu. Watakumu lan bakal ngadeg sapa al-hunudu pira-pira mbah Hindun. Fatakumu mongko utawi lapat takumu iku fi'lun rupa fi'il mundhari'un kang mundure. Wal hunudu utawi lapat al-hunudu iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat takumu. Wakoma lan wis ngadeg sapa aku ka sedulur sira. Fakoma mongko utawi lapat koma iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il. Wa aku utawi lapat aku iku fa'ilun kang dadi fa'il. Marfu'un kang diwaca rufa apa lapat aku bilwawi kelawan huruf wawu li anahu krana sak temene lapat aku iku minal asma'il kumsati saking asmaul kumsah. Tak baleni ya. Wa koma lan wis ngadeg sapa aku ka sedulur sira. Fakoma mongko utawi lapat koma iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il. Wa aku utawi lapat aku iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rafa. Apa lapat aku bil wawi kelawan huruf wawu li anahu krana sak temene lapat aku iku minal asma'il kumsati saking asmaul kumsah. Wal kafu utawi kafe lapat aku ka kafe iku mundhofun lapat kang dimundhofake apa huruf kaf ilaihi maring lapat aku. Wayakumu lan bakal ngadeg sapa aku ka sedulur sira. Fayakumu mongko utawi lapat yakumu iku fi'lun rupa fi'il mundhari'un kang mundhare. Wa aku ka utawi lapat aku ka iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat yakumu. Wa koma lan wis ngadeg sapa gulami punakawan ingsun. Fakoma mongko utawi lapat koma iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il. Wa gulami utawi lapat gulami iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat koma marfu'un kang diwaca rufa apa lapat gulami bidomati kelawan karo kadoma muqaddaratin kang dikira-kiraake apa domai lapat gulami alama ing atase lapat qabla ya'il mutakalimi kang ing dalem sadurunge ya mutakalim. Manaan nyegah ming duhuria saking pertelane domae lapat gulami. Apa istigholul makali ketungkule makal bi karokatil munasabati kelawan karokat kang mantesi. Wa gulamu utawi lapat gulamu iku mundhofun lapat kang dimundhofake apa lapat gulamu. Wa ya'ul mutakallimi utawi ya mutakalim iku mundhofun lapat kang dimundhofake apa ya mutakalim ilahi maring lapat gulam. Mabniun kang dimabniake apa lapat gulamu alas sukuni ing atase karukat sukun fi makali jarin ing dalem panggonane jer. Wayakumu lan bakal ngadeg sapa gulami punakawan ingsun. Fayakumu mongko utawi lapat yakumu iku fi'lun rupa fi'il mudhari'un kang mundhare. Wa gulami utawi lapat gulami iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat yakumu. Wa ma utawi lapat asbaha kang nyerupani apa emah dalika ing mengkono-mengkono contoh kabeh iki contoh fa'il isim dohir. Contoh fa'il isim dohir. Wa jumlatuma utawi jumlahe fa'il isim dohir. Dakaro kang nutur sapa Kyai Musonef
hu ing ma iku isruna ana 20. Apane masalan contone? Asarotun utawi ana 10 iku ma'al mandi tetep ing dalem sertane fi'il mandi. Wa asarotun utawi ana 10 iku ma'al mundhari'i tetep ing dalem sertane fi'il mundhari. Dadi ana 20 sing 10 iku ana ing fi'il mandi sing 10 ana ing fi'il mundhari. Wa kuluha utawi saben-saben isruna ma'al madi ngene ya. Wa kuluha utawi saben-saben asarotun ma'al madi wa asarotun ma'al mudhari'i iku ma'ad dohiri ing dalem sertane fi'il isim dohir. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.